menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali tak sadongi seko jago yen mendung tasili capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang kote padha lara lapa kecaman angalangan biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji saiki apa lali gunung tak sadongi seko jago yen mendung tasili capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi reca dene ora ilang ngonmu padha lara lapa decaman perjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi saiki langsing ya lah sadu ora ketemu sak poso kok langsingi piye Bo maganti rawemu to ana oke halo aku langsing ya mbah iya ki bar keguguran gugur gunung gugur gunung assalamualaikum meni suarane lanang ngono jare mbah iki cah cilik-cilik meni suarane lanang to genah apa tili ya jar ora pateni ngono ha iya padang urung wis ping 3 lemu kok sok atuh mbahku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki ning desa Kragon. Wah, wonge kompak-kompak. Wah, sing lanang bagus-bagus, sing wedok susune gede-gede. Saru. Wong wedok iki ra ono susune iki bencong kuwi. Wah, tili. Gudulmu iki. Isine ming gombal. Kare sapa? Aku wingi bar saka Thailand nih. Ana ngono golek rasa ora gumon. Aku wingi bar sontek solikin kok.
solikin mbahmu. Kowe iki Rene. Cip lop cik. Parani ya. Bener. Terus kayak ngono kuwi. Piye? Meni piye? Ara tak pentili rene. Hei. Mas, langsung mlebu ngombe wedang teh, Mas. Kena daluwarsa kowe, Mas. Nantang kok aku, pentili sisan gumoh kowe. Iki neng desa kene iki ge halal bihalal. Heeh. Terus Ya sing wong-wong iki aku burun asetan kowe, Ju. Sing nang kene iki mlebu pendak omah, Gus pinarek Gus, ngunjuk Gus. Oke aku ngono to. apa Gus apa? Ya Gus kebo to. Gus bosok. Ayo. Kok ngono kok Gus? Gus kok dis-disan bojone kancane barang dipangan. Maksudnya wis dadi rondo. Cahimu kowe kenapa kowe, Ju? Ngombe-ngombe wae, kurang cabut ngombe. Ya, Mbak ya. Mbak, I love you, Mbak. Alah. Kaya bagus-bagus kok kayak rupane kok silit waja ngono kok. Ayo, mending aku. Terus? Aku mencintai seorang wanita. Terus? Tidak mencintai seorang banci. Ora, aku ya dicintai para lelaki napa? Aku ya dicintai para lelaki. Itulah lelaki. Ayo, sing wong lanang sing matane lamur. Nah, ya ki nyenengi kaya ngene iki. Ndak aku muga-muga wong kene iki sapa sing meni expired. Ya, kowe nek mendem sesuk goleki aku awas. Aja mendem Mas, kurang kuwi. Bos, aku sing wingi urung bayar kurang 20.000 kok. Ora cetha menah kowe iki. Ya wes, saiki lagune apa iki? Apa? Tak inbox, awega bengi-bengi kok ngejaki VCS-an ya wegano. Oke. Hei, saiki fokus. Ayo prakanca. Prakanca. Ayo. Men sing nyanyi men gawean. Padha lanange kok ngejak VCS. Tak aleksisan ngono. Ayo prakanca ngaweruno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji sira kenawan ngaji big bidone ngakoni salat kaping telune bayar royakan kaping patroso ana ing bulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji amun kuasa di negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran ayo prokonco ngawang rukun Islam ya iku 5 sadat loro rukun kan siji sira lawan ngaji done lakoni salat kaping telune bayar zakat hikmat poso ana ing bulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuasa piye Bu? Oh ya ora kata-katanan. Wah. Dodene ora do duwe bojo kok kata-katanan. Ya Mbak Kam ya. piye? Ora glinting-glintingan. Oh, ora ngomarano sing ngeriye, Bos.
Dikira nang omah ra duwe bebek e. Anggrem ki ane iki. Nggih dadi Aceh. Iki rane sunan iki. Wah. Aku mau sakese wong wedok sing ayu-ayu ngene iki lho. Werohe kok mung Rahmah itu. Nek Rahmawati beda. Rahmawati. Iya. Walah matane kaya barung seje. Padake opo e? Ya nek bosen ro aku ya sesuk nang kono tanggapan ra tak jaki. Beres. Wah, aku karo aku ngisen-ngisen iki. Ngapa? Mampir nang kono madang tanduk. Wah, sikae aku batin iki. Iki apa menungso apa iblis iki aku ngono. Ayo matamu kira kuwi wong mangan wae urung kok menip tanduk ping pindho. Kok nek metu ditoke, panitia. Engko medho siji tak metu digledah tase. Ana panganane pirang-pirang. Sapa sing arep gledah? Ora tak mapan. Nawani. Mutah-mutah. Kowe arep gledah aku. Nya tak bukake nya. Kok ana kaya ngono barang kuwi kewan apa kuwi? Oh, mboten pareng kok cah cilik. Oh, sapa tutuke kowe kuwi, Hek? Oh, tak ambung sisan malah. Heeh. Wani kowe. Mlonyoh raimu tak ambung aku. Yo, sing pakem-pakem dhisik. Golek jalan-jalan karo dangdutan. Yo. Coba. Yen liwat aku kelingan ku kae biyen tak koleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge Gubuk Asmara biyen kae kanggo anggon tresno tanpa pantang tanpa krasa pratapote ketaman asmara Gubuk kae nyimpen ati nanti besok ora bakal lali iya kae kebak cerita bayangi nganti kakak trino catetan saya merati aku kowe dadi garwa liren ning Gubuk Asmara yen liwat aku kelingan Gubuk kae yen tak koleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge Gubuk Asmara biyen kae aku andung tresno aku kowe dadi garwa ponapote ketaman asmara Gubuk kae nyimpen wati nganti besok lumekan saiki Gubuk kae kebak crita wayang bengi nganti kaketrino Mah. Kowe biyen kelingan nek nang Gubuk Asmara apa ora? Ndak nang kowe gubuk reyot kok, Ju. Aku ngerti. semplok ngono Marai gubuke blandare tugel, Bu. Heeh. Blandare tugel. Nganu.
bladar iki boros, asing numpai negara-negara kaya ngono kok. Wah. Jenenge ra gubuk asmara. Gubuk derita to kowe. Rene ya meng hola-hola. Ya ora apa-apa ming 20.000 teko gubuk reot ora apa-apa dadi kok. Sementing kan metu. Metu tute. Ngene iki sing kemarin rusak-rusake barange bekas wong lanang. Ya ora. Jare sapa wong lanang ya butuh kok. Hei, salahe dhewe. Hei. Wong lanang dandan kok ditumpaki. Hei, Ju. Napa? Aku kuwi kaya ngene iki biyen lek supet nang tengkon, Bos. Aku ra supet kok. Dikletak kirik nang mburi omah kae. Arep napa? Oh, mugane kirike kejang-kejiang. Tandani. Iki lho wis tau merogone aku. Sapa? Iki Yanto. Wah, kok kuwi mono. Aku wis percaya. Malah mrene ngene. Mak, kok bentuke beda karo nggon aku. Oh. Mending ngono jare. Yan, kaya ngapa bentuke ya? Tenan, nggon aku ki bentuke pink. Yan, Jare sapa expired? Rene tak ndari tak bukake rene. Nak wani. Wes bentuke eli rambois kecing meneh. Ya jare sapa? Jare Yanto. Oh dari Yanto kecing kok Yan. Ya sesuk rasa dilatih ya Yan. Maksudnya dilatih es krim. Heeh. Yo, siap gak? Keren pripun, Mbak? Keren pripun? Wes. Oh ya. Lagune wajib main. Wajib main. Alah mbok meneng Bu, marahi aku kepesing ya Bu. Elek-elek iki biyen balane Noah iki. Apa bolane Noah? Oh Noah aku dengon-dengon kethek jenenge Noah e. Samplok piti kowe iki. Oh, wah jan mari geblet rene tak teleki kene. Wajib bayi lanang wadon nurung ilmu. Wajib nyai lanang wadon nurung ilmu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Wajib ngait lanang wadon durung ilmu. Wajib ngait lanang wadon durung ilmu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Wajib ngait lanang wadon durung ilmu. Wajib ngait lanang wadon durung ilmu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Robi iku asale gawe wenang. Robi iku asale gawe wenang. Kita mengesuna. Apa mah? Bu, muridmu apa Bu? Iki lagune piye? Wes rasa padu, wong variasi baru kok padu. Karena Rahma ki ngalamun. Delok kok lucu. Wah iya, delok lucu. Jam aku ndak stres, kebo stres. Dadi wong atiku nalikane pisanan ketemu pegel boyoke. Oh ayo dadol aku
padha ati siang ringan dalu yo binatang jiwa ngundang rasa tumete sing kalbu yo lerku yang isa koro desa rone atiku suwe kok itu jampi mong itu jampi ati sawiji najan apa tak lakoni sapa pamitanku sliramu dadyane kipetku mugi Gusti ngelani tresnaku ki Tadi aku ngono hati lipat siang lalu kinot banjur tumete sing kolku lir nguyai sekoro tanpa bisa kula ke atiku tarik bro suwe aku ngenteni iwane atiku eto jampi ayo dadya ati sawiji atau tak lakoni asik sabdo panitorati sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti nilani tresnaku ki dimi ibu, dimi isek kuwi. Mama, dimi kebo ngelak kebo mendem. Ketara mubengi munggah pindho. Mah, bolamu semaput. Gelegekan bawang mbok. Keleki. Karaten. Ana sukete apa ora, Bu? Bu. Ana sukete apa ora? Bedane apa to, Bu? Bedane apa? Apa ngono dibilahi dari Gasel baleni nek wani. Kae. Hola holo. Baterainya entrek Mas, baterainya. Cek. Baterainya Bos. Syukur gue, ngatasi pora.
Cik cik cik. Hei, kayak bojomu ilane diketak. Ya Allah. Cik cik. Apa nanti kok biar aku Iki lagune apa iki? Mafailatun. Cik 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 ya. Sik alon-alon iki gak dipriksa neh. Sip lah, alon-alon Bu. Mbekku teleke ndak lorong kok. Ayo ta, Bu. Tadi. Hei. Cedake mafailatun cedake sithik. Nah, ini kuwi. Masih siap Mas. Yo, apa ini? Iki doe kene mburi dhewe sapa? Entek. Mburi dhewe sapa, Bu? Alah, padune kok kreyok kowe. Kreyok. Mafailatun Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Ping pira to iki? Baleni Bu mencilik kowe Bu. Ora. Iki sing joget lek pacane ket mau sangar-sangar kepeng jogete hola-holo. Wah iya, nanti yang iki etok-etok kok. Kowe iki mau mendukung apa piye ngono lho. Lek kowe anake kok pasak. Lagune sing rada sing cepet. Nang kene iki utang desane dhewe kok joget hola-holo. Banterke musike. Sik. Sing banter musike. Masa kebo suarane ngono? Iki sing imut-imut kok iki. Apa ora to sing ketibak tak ngono ya. Kebo butel. Suarane wuk. Bu. Wong suara kebo kok wuk piye? Apa iki? Anakmu lanang. Wis to. Bu, ya Irfani ya iki. Oh. Lek madang, Bu. Nang wetan lho. Oh, iki ana requestan njaluk mlaku sik Palestina, Mbah. Saka kanca-kanca sinari, Mbah, Candi Mulya, Mbah. Ya disengguyung bareng-bareng. Sana kadang donya iki sing ana pepalang nyatane Palestina isih ana perang. Terus ki kita sambung. Wis kinaris nyoto Palestina dadi tangis. Yo. Koyo